Waduh, wah iki serem. Lah menika to warnanira sirat mojo temanten kekalih ingkang mijil saking Grumbul. Yen Cinandra Sulistya ing warna temanten putri kadya Galuh Candra Kirana ing kagandengan asta pindhane kaya glali ingkang kakepyur ing pulut datan ginggang senadyanto amung sakrikma kaliyan ingkang garwa nenggih temanten kakung yen to Cinandra saking Mandrawa kadya luwak anyang-anyangen. Alon tindaknya penganten kekalih sigra minggah wonten ing tatar rambat tumuju ing pepanggungan. Mubyar-mubyar busananira penganten putri kalamunta kasroting pandhap kurung kang madangi pating cleret pating slorot kadya lintang kang gumingsir papan dene penganten kakung penganggene busana pating srembong pating crentel pating besasik kadya wedhus gembel. Lah menika sang penganten kakung lampahnya yen Cinandra temlek sirat mojo kalih arsa balang-balangan sandal. Sik, kula balang sendal semanten. Pak Dalang. Bojo kula balang sendal. Ya guruntung kowe tak jariki. Lah nek ora lho pramrene iki kan. Lho ya kan nek balang barang keplak langsung. Dhuwure wong senengane di ketoke to munggah panggung iringane. Manten anyar. Sing lanang kok celurut. Luwak. Sing ngendika Pak Dalang luwak. Apa luwak tawar-menawar. Lah kok tawar-menawar? Anyang-anyangan. Pak Dalang. Dawuh Pak Dalang. Anu nyuwun ngapunten Pak Dalang. Sugeng rawuh. Sugeng rawuh. Sami sehat. Alhamdulillah. Mboten mesti. Kok mboten mesti Ya to? kadang pilek kadang ngono kok ya. Lah nek pas ditangeti ngene iki bismillah. Bismillah, Pak. Diparingi sehat bagas waras. Bismillah diparingi sehat. Pengestunipun piyai kathah. Pengestunipun tiyang kathah. Nggih. Ngono. Senengane kok. Ora seneng aku. Sing seneng kene aku ora kok. Wong kene dilemayu aku. Lah kudune Iki mau kanca-kanca lho, Pak. Mau sing nyekat kanca-kanca lho. Dudu aku tak seneng kene ora. Dados pun kompak niku. Niki mau kompak nyekait kula. Oh nggih pun nggih. Lah kok jenengan trimo? Ha piye wani karo kanca-kanca? Lah mulane nggih pun nek pun kompak mboten napa-napa. Wani ya modar kok. Semene akeh Jenengan kok. iki kudune ndek harga diri. Harga diri kene mempertaruhkan harga diri kur kari jeneng. Dilokke luwak lho. Ora apa-apa luwak kaya nyatane dadi kopi. Ora masalah ku sanane. Pokoke sae sedaya kok monggo. Mboten ampun ming luwak. Napa-napa mboten napa-napa. Telek mboten napa-napa pun monggo. Telek niku paling landrep. Sampean midik mesti jinjit. Mboten enten midik telek kok jenengan ngeten nggih. Sabar apa? Wilujeng dalu, Mbak Cangik, Mbak Limbu. Nggih, wilujeng jalu, Mbak Niken Sarintem kalih Mbah Baut nggih. Ngestakaken dawuh nderek kula nuwun. Nggih. Sowan kula kalian bojo kula mugi katampi kanthi rening penggalih. Wonten ing Kalurahan Sinduadi dalam acara wayangan hari ulang tahun ke-78 Sinduadi leres. Nggih. Hari jadi atau Hari HUT. Hut. HUT.
Ute. Hut. Jenengan ki ya sing set ngono. Lah luwes set kowe dadak hak ute langsung hut. Nggih, kula sowan mriki Nggih. kalih bojo kula matur nuwun wau pas minggah ngagem napa menika pun candra mantenan. Nggih. Pas kula yo nganggo klambiku mantenan ki pas. Pas. Lah kok jenengan nganggo spray? Delok-delok ya. Ora. Senengane dugane Pak Lurah lho. Nggih, Bu. Pun pirsa Pak Lurah ingkang Pak pundi? Lurah lenggah wonten mriki. Piyayine ingkang pundi? Alah pirsa? mboten mesti mboten kondur, piyayine lenggah wonten mriki. Pak Lurah Pak Haji Senen Nggih, pirsa? lenggah wonten mriki piyayine. Ingkang pundi? Monggo pun padosi menika. Sembrono padahal jenengan nek ora pirsa asmane. Mbah Pak Boti Lurah. pirsa ora ya? Pirsa. Pak Lurah. Wis lenggah wonten mriki Pak Lurah menika. Sing endi? Alah napa ajeng pilihan melih nggih pun niku mawon. Jare ngerti sing ndi coba dudono. Alah mangke dudu kula dikira mboten sopan. Pak Lurah lenggah wonten mriki. Niki sing mboten rawuh ming Pak Jogoboyo. Kok iso Pak Jogoboyo Pak Bagas mau? Wah, ora Lah rawuh. napa wong disebut kok? Ora rawuh. Mergane Lah kon Jogoboyo kok arep mirsani wayang. Lah kok boyone ngamuk no. Jogoboyo ki tegese ora njaga boyo, ora njaga kewan jenenge boyo ki ora. Ya terus? Jogoboyo ki Pak Aman utawa menjaga keamanan. Oh, lah tak. Boyo ki beboyo. Oh, ning sing paling ditresnani masyarakat kudu Pak Lurah lho. Lah kok? Kudu Pak Carip lho. Lah kok? Kudu Pak Danato lho. Lah terus? Malah Pak Aman. Kok iso? Lah kene kelompok-kelompok nembe napa, Mbah? Nembe jaga keamanan. Nembe napa Lek? Niki jaga keamanan. Urung tahu. Nembe napa, Mbah? Jaga lurah. Betul sudah tahu tahu. Ngapunten Pak Lurah menawi lenggah mboten. Senengane ora dibayar lho jenengan. Lah sing anu punggawa sing wis ngremangsani ya siji. Sapa? Pak kami tua. Kok iso? Lho kami kan sudah tua, jadi Ngeten niki Pak Dalang. Pun pokoke nek bojo kula sak uni-uni ngoten mawon nggih. lah nggih kula Napa cek muni. malah gayen kok niku. Mesti wingi malah dadi masalah. Lah napa, Mbak? Ditimbali ming Lah, kulot tok. gara-gara muni niku ya bejo-bejan kadang dadi gawe ing swasana, kadang dadi masalah. Kula ming ngadutke wetengen kok. Oh. Ming sing mriki kula kandhani A kok B, A B tarung tentane. Ya mulakno kuwi aja adu-adu, apa meneh kahanan kaya ngene iso nepake. Lah iya kowe mau ngelokno aku gur nganggo spray. Heeh. Lho Pak Lurah malah bangga kok. Lah piye? Lho di masa seperti ini kita berusaha dengan modal sedikit tapi penghasilan yang luar biasa. Gitu Pak. Nah niki lho Berarti bojo pinter kula. memanajemen. Lah iya bojo kula ajeng sowan niki online niki. Lho niki 2 juta. Niki 1 juta. Lho bayare mung 600 to. Lho. Lah lek arep mulih kapan? Lho. Nek beda aku bayar 6 juta atau modal 80. Lho ora sugih saka ngendi? Kosek jenengan bayar piro? 6 juta. Tenane. BA pertama ngono kuwi Bu. Mas Nurboy. Heeh, BA. Sing WA pisanan 6 juta. Ya, terus? 2 jam ki dihapus. Pak enteni kok ora BA-BA-ane yo. Jebule kula ming dikirim salah kirim. Wah, iki saya ora cetha ini aku. Ning pinten-pinten yo tak syukuri alhamdulillah wong senajan awake dhewe ngitunge murah. Ning nek rezekine berkah. Sapa ngerti iso dienggo bangun omah-omah. Amin. Iso dienggo dandan omah. Amin. Iso nggo tuku lemah. Amin. Nek wis menep atine iso ngunggah kaji ning tanah suci Mekah. Amin. Golek rezeki sing berkah ki angel. Nggih. Iki. Jos bojo kula. Wah, anggere kula anggere bayaran men lancar. Ning anggere sambatan ku angel. Nggih, derek Pak Dalang. Derek Pak Dalang. Ngabaken matur nuwun Pinanggih, Mbak-mbak Mbak-mbak. Waragono Amit Sewu nggih enak Siti. Mau ki ning omah bojoku ayu dhewe. Lah saiki piye? Lah barang ning kancane ya ayu kene kok. Ayu ki rak dhewe. Ning bareng akeh kancane ya delok-delok. Niku sok ngeten iki Pak, bar dereng dangu dicondro mantenan. Kudune lek contoh nggih Pak Dalang. Nggih. Kudune nyontoni sing jenenge bebojoan ki aja nganti nyondro wong wedok liya ning ngarepe bojomu dhewe. Aja kuwi kuanek. Oh. Aja ngalem wong wedok liya ning ngarepe bojomu Oh dhewe. iya an jaluk nomor WA iki ku tak WA lah kuwi. Ben ora Ora ngerti. ki loro ati lho. Wong senengane ki iso ngemong wong wedok. Kuwi salah satu suami yang jos. Arep kono cantik ning bojomu tetep ayu dhewe. Jare aku kon jujur. Lha kene barang jujur dadi masalah. Kepiye to iku? Pun dasare bojo kula sok ngoten niku Pak Dalang. Nggih mangpek niku Pak. Tenan?
Aku nek dipek Pak Dalang jenengan kok bali karo sapa? Sing ndonyo ire mason sapa? Engko mulih ra entuk lawang. Alah, gur lawang rego pira tuku no. Nganti kaya wong tipis ora entuk lawang. Remangsamu omahmu wis dadi kok. Wis enek lawange kok. Wong kene aku lagi gawang kok. Wong rene mongko dikeki korden kok. Ayo mangsane ora entuk lawang. Wong dadi urung lagi aku sentrok kok. Nggih, ngestaken dawuh Pak Dalang. Pak Dalang ngeten iki kula ming padu oleh bojo kula. Mboten napa-napa nggih. Ngaturke ucapan rumiyin, Mbak Ci. Ingkang baken derek mangayu bagya derek bingah. Kula nuwun bismillah mugi lancar sedayanipun. Acara demi acara mudah-mudahan berjalan dengan lancar tak kurang suatu apapun. Amin. Masyarakat Sinduadi. Ora kleru lho, Mbak Baut, ora kleru lho. Kok Mbak Baut? Kula matur pinten? Mbak niken. Oh, kula riyen. Nggih. Masyarakat Sinduadi tansah pinaringan ayem toto titi tentrem. Jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka basuki kang kausti. Basuki kang kaesti. Matur nuwun, tepuk tangan. Yo. Gumone wekdal kula le matur sami mawon kalih bojo kula. Mangke ndak telas kula nggih matur. Dados tunggal wong jenenge keluarga kok. Mosok matur dhewe-dhewe. Mangke malah mboten cair pun bojo kula mawon. Pokoke kula nderek bojo kula mawon. Ngapunten nggih Pak Lurah. Mboten inisiatif nek bojo kula. Alah kok kean prinsip saiki malah kurci loko wis kek manut. Rasa porsi. Hah? Sepor. Napa? Sportif. Dalangan rasa porsif. Ora bakalan seporsi. Seporsif. Seporsi. Ora profesional. Jih, wonten nawala menapa? Nggih, mbok bilih wonten dawuh. Nggih, kok Pak Dalang. dereng ape niki. Oh nggih. Wonten sembahan niki wonten lagu Mars Oh. Sinduadi. Oh. Kedah ngelaken kagem. Oh, nggih. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Lagu Planet. Kok planet. Menika Lah Mars. reka-rekane kanca-kanca. Monggo. Lagu Mars kita. Rakit Mars Ya nggih Planet monggo. sing biasanipun ngagem keyboard menika ditranslate wonten gamelan. Mengke dadose kados pundi nyuwun ngapunten Pak Lurah menika ditranslate ngagem gamelan. Ibu-ibu sinden kur kabeh. Nggih. Arep kowe dudu wong Sinduadi tetep kudu apal. Nggih. Kudu kur. Masalahe bungane rendah. Ah, bener. Kuwi wis kuwi kur beda. Hilang. Aku ngejutno kur angel tenan kok. Jaluk bunga rendah aku ngono. Kur. Kanca-kanca golek kur wae. Siap. Siap. Mas iku siap. Lagu Planet. Mbah Bot di kan mungkin nggih gatekke nggih sing ramuni terus di sayang napa dikapak. Wah, lha kasus mengke. Nyayang bojone dhewe mawon. Ya nggih. Apa ya tak dhewe. Monggo lagunipun. Nggih. Monggo Mbak, kula tak. Kanca-kanca. Yuk. Masyarakat Sinduadi bersama dalam negaranya, bersatu padu bahu-membahu dengan jiwa sebat sembada, kan membangun negeri tercinta ini untuk mewujudkan
Dados Tepuk menika tangan. Pak Lurah. Dipun anansemen wonten ing gamelan dadose ngene iki, Mbak. Injih, jan Luar sae biasa. kompak. Kompak mboten? Kompak. Muni kabeh niki wong muni kabeh. Mbok muni sedaya. Muni. Nggih. Muni pripun? Makrut. Ya. Oh. Kentun ki ambak mau. Ya. Kula ya gue. Mas, Piagane modern ning sone model biyen. Iki son Tapi kok- anyar lho. Son anyar. Son anyar apa? Kok model biyen? SMS kancane wis do WA kae di SMS napa ora model biyen. Bener, Kancane Mbak Niken, Facebook bener. WA ke SMS. Biyen niku SMS ki biyen ya Mbah ya. Kuno. Mas Supri sesuk gantian WA son sistem. Lho jenenge dhewe-dhewe ngono nggone gepeng iki. Lho semono kok gepeng ya no. Mbah lah kowe nek gilek kok ya ngopo kok gepeng semono gedene. Wong senengane iki dari Gunung Kidul, Pak Jalan. Oh, kidul ngono. Mas Supri Mas Gepeng Supri Gepeng. SMS. Supri Jenenge yo Gepeng. ngono kok. Kuwi jenenge merek iki SMS. Nang Tak nggih kira merek ilang. dengan Saiki delok-delokne do taktik do TikTok. TikTok. TikTok kok taktik. Nggih. Taktik ki ngarep awake dhewe kaya aja kowe iso ndeloki taktik. Taktik kan duwe TikTok. Aku delok TikTok-e taktik. Taktik kayak gitu kan. Iya. Deh, menapa menika? Tasih setunggal mle niki. Oh, Oke. nggih. Kur. Kur mle. Ngagem Ibu PKK Desa Sinduadi niki. Oh. Nek PKK mriki kalih nggen kula sami mboten nggih. Pot benten. Benten. Piyayine benten. Nggih, ning anu nggih sami, anggotane nggih sami. Nggen kula niku mboten enten kakunge. Bener. PKK-ne wedok, lho aku nglamar aku melu PKK, ora entuk. Lha nek PKK ki wedok, Pak. Ibu-ibu kader. Oh, kadir. Kader kok kader. Itu Niku kader. Mbak Niken iki jenengan mimpin nggih? Nggih, menapa menika? Mars PKK. Mars PKK. Yo, planet meneh. Niki di. Mars ki tegese ki kur lho, Pak. Sesuk utangku tak ganti Mars ora rekur. Kur awake dhewe ki bunga rendah. Nek iki ki beda. Monggo. Yo kanca-kanca, siap? Monggo, Bu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Niken pripun Mbak Niken? Jos. Kure pripun? Kure jos. Jos. Jos apa jenengan ramean lu kok? Lah kan aku duwe PKK. Jenengan ramean. Nek cara aku ditampa dadi anggota apa aku? Aku entuk dadi PKK kaya. Jenengan kan setidaknya tahu. Gawa panji gendera, gawa gendera. Nggih, ngeten dadi kudu siap siaga dengan PKK jos luar biasa. Nggih. Nggih, Dan menika. setidaknya kan tahu. Menika Pak Lurah ing sungsum kagem Desa Sinduadi, Nggih. wonten Mars Sinduadi kalian PKK. Leres. Nggih. Dilajengke Mbak saniki pun ten seneng-seneng. Oh, ngaten. Nggih, seneng-seneng. Seneng-seneng. Dereng wonten pamundhuran lagon menika? Dereng. Dereng. Menika diurutaken mawon kagem bikak swasana dirutaken sinden saking mriki mang tepangan kalian sinden. Oh, dereng pun Mang dangu. Dereng pitepangan. Nggih. Nggih. Monggo. Nggih. Mbah Baut ayo. Oh, sing nepangke bojo kula. Nggih, nikale panjenengan. Jenengan ro, mau sing ngelokke ayu-ayu jare aku rayu kuwi ki ketepungno dhewe. Halo. Kono. Kenalan. Halo. Sing apik ra ngono ki ya gila sindene kok. Pitepangan. Ije Mbak Niken Sugeng Dalu. Sugeng Dalu asmane Mbak sinten menika? Kula Endah Wasita. Mbak Endah Wasita. Nggih. Pidalem pundi Nduk Cahayu? Minggir Sleman. Minggir Sleman. nggih. Status sekolah, kuliah atau sudah berkeluarga? Sudah tidak sekolah, belum berkeluarga. Oh, pantesan yang minggir kan hati-hati. Sudah tidak sekolah, belum berkeluarga. Lah ya kudu hati-hati nang pinggir dek ning. Maksudnya ki desane minggir. Oh, nggih. Matur nuwun nggih, Mbak. Nggih, Mbak Endah kasih tahu. geser. Yo, ganti kaya aku mau. Rung PKK Mbah iki berarti Sugeng Dalu. Derek. Sugeng Dalu, Mbak. Ile jendal Nggih, Mbak Niken. Alhamdulillah. Pripun kabar, Mbak? Sesuk sore melu PKK. Dengar bojoku bali ning pakem iki engko. Tekan kene. Lah ngono kuwi lho ketok nek arep nepungke iki. Sugeng. Asmane Mbak sinten? Ah, derek pitepangan, Mbak. Kula Agnes, Mbak. Di dalem pundi Nduk Cahayu? Saking Sleman kemawon. Saking Sleman, Mbak Agnes. Oh, saking Sleman. Nggih, Mbak Niken mau berangkat jam pinten saking Mau Gunung jam Kidul, 8. Mbak. Wah, Dadi macet jagane. boten, Mbak. Niki Jagane malam waktu. Minggu lho, Mbak. Malam Minggu pun. Nggih. Alhamdulillah pinaringan lancar. Walah, nggih alhamdulillah nggih, Mbak. Jenengan tidak riki mau jam pinten dugi mriki? Oh, jam 7, Mbak kula. Oh, alah, sing Nggih. penting do sehat ya Nduk Agnes. Nggih, alhamdulillah, ya ampun. Bar suro iki muga-muga ya jope laris manis Amin, terus. amin, sehat-sehat, Sehat Mbak. terus ketemu terus ya, Nak. Sehat, Mbak. Ketale mboten sehat iki. Lho nonton. Iki apa urung apa kok wis guyu. Saking senenge mbok saking senepe. Asmane, Mbak. Sugeng Dalu, Mbak. Sugeng dalu, Mbak. Iki lakon kepiye to iki? Nara nempungke nyonya ki sendale sik siji. Oh iya. Ya, tadi. Nah, Halo, Sas. Selamat malam. bawa tas. Tadi kok ndak dateng sih? Aku nunggu lo diringin. Tadi arisan ya? Iki pangan apa punya? Iki toke sinden pilihan iki, Bu. Pilihan apa? Pilihanku ning ngene iki. Wilujeng dalu. Des, Gung
dalu Mbak Niken. Asmane Mbak sinten Dek Nami Cahayu? kula Oriza Widyasari. Mbak Oriza Pidalem pundi? Saking Piyungan Bantul. Piyungan Bantul. Nggih. Status Nduk Cahayu? Kula Nggih. teng KTP menika kawin. Wah, cocok iki. Oh, piye Mbak Baut? Sindenku werna-werna to, kendel-kendel. Tegese, maksudnya sudah menikah. Oh iya bener. Sudah menikah. Nek neng KTP status kawin atau tidak kawin. Ning nek iki kawin iki berarti sudah menikah. Sudah menikah. Ngoten. Nggih. Terima kasih ya, Nduk. Nggih, sami-sami Mbak Niken. Geser. Yo, ora gentenan apa piye? Iya. Sugeng dalu, Mbak. Naminipun sinten? Wah, cilaka meneh. Yo, Ya tok olehku ki kaya ngene to, Cak. Sing mau prek-prek nama. Ora melu anggota ki aku iki. Mundur. Wilujeng dalu Nduk Cahayu. Nggih, sugeng dalu. Asmane Mbak sinten menika? Injih nderek nepangaken. Injih. Nami kula Siti. Oh, Mbak Siti. Walah. Di dalam pundi Nduk Cahayu? Kula saking pundi nggih kula bingung nggih. Oh, lah saking pundi? Oh, saged-sagede kok mboten konangan daleme pundi. Ampun, pun nggih. Kula saking Wonosari. Wonosari. Oh, Wonosari. Padha saka Gunung Kidul. Nek kalih Tanjung Sari pundine? Kula nganu Celak Pantai Baron. Lho, lah kula niki TPR, Mbak. Lah niki produk sekeh bareng. Oh niku sing bau reksa. Ikan atal-atal. Ikan atal-atal seneng. nggon nganu ya Sit, nggon walang ya Sit. Walang. Mata Sit. Nggih, Nggih. Walang Wonosari niku makanan khasnya wonten walang. Uler jati. Uler jati, jangkrik. Lah niki termasuk niki. Lho, amit-amit. Niki putul. Nah, niku Wah, putule. Oh, putule dibeta to. Putul niku putule loro. Monggo menawi badhe pun bajem. Nek digoreng endah lek kemeremes. Waduh, wah, kemlotak nek kuwi ketemu. Dadi nek digoreng dadak nganggo digepukno nek. Amit tuh senengane. Nggih, Mbak Siti, status Mbak Siti. Ji kula sampun menikah. Oh, sudah sudah menikah. kawin, ya. Nggih. Kono mah belum kawin. Geser Nduk Cahayu. Sudah kawin? Oh, belum. Asmane sik no. Oke, aku sing penting kuwi kok. Asmane Aman, sinten Nduk Cahayu pidalem pundi? Nggih, nderek nepangaken Wah, nami ganteng kula iki. Neti Sulandari. Wah, Mbak dan Neti. nete semono ki kok sepiro? Semono. Neti. Oh, tak kira kula nete lah niki kokean. Menika raket pikun. Seneng aku. Jan komplit pengiki. Kaya ngene kokok lah terus. Monggo Mbak Net. Monggo Mbak Neti pidalem pundi Nduk Cahayu nganti Kula lali. saking minggir. Oh minggih, Oh, padha karo Mbak Indah. Mbak Indah. Nggih. Nggih. Status. Status Nduk. Beranak 2. Wah, alhamdulillah, Oh, lancar kabeh. kabeh. 2 anak cukup. Belum. Lah kok diprotes kali Pak Dalang. Ayo delok-delok kekuatan. Ngeten, monggo geser. Wilujeng dalu, Nduk. Wilujeng dalu, Mbak. Ya, Asmane sinten pidalem pundi? Kula Wahyu. Dalemipun Saking Berbah. Berbah Sleman ugi. Sleman. Status Mbak Wahyu? Sudah brojol 3. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lancar nggih. Alhamdulillah. Yo senengane. Geser. Lah niki. Monggo Mbak, asmane Mbak sinten? Nggih. Ya adoh banget lho iki. Nggih, kula Wiwin. Oh, Oh. Mbak Mbak Wiwin. Wiwin. Mbak Wiwin pidalem pundi Mbak Wiwin? Kula saking Pakis Magelang. Wow, right. Oh, Mbak, Magelang. saka Magelang. Magelang ki saka tembung dimek-mek pegelilang. Terus Magelang oh iya ya. Nggih. idul sithik terus Idul sithik
Ngendi? Lah kurung tekan Magelang. Kowe lah, Idul Magelang nih lah. Kula niku tekan kula niku ming salaman, kowe ming nek Idul Fitri. Salaman. Kidul Magelang mboten pirsa. Mboten niki dereng. Mentilan. Ora Mbah. Wah, tetep mrono nek iki aku. Tetep tak selakno aku ngidul Magelang iki. Ayo do mangkat. Pokoke nek ngidul Magelang ora resiko. Ngendi? Mentilan. Cat cocok iki. Status, Mbak. Status, Mbak. Mimin. Kula SMP. Wih, Sekolah menengah pertama. Sampun manak pisan. Oh, cekapan. Piye, Mbah? Cekapan. Maksudnya cekapan piye Mas? Kapan masih terus berjuang untuk anak yang kedua ya, Mbak ya? Nggih. Duh, lahir karo batin kok. Sampun Nggih. pun tepangaken sedaya. Pun tepungi sedaya. Nggih, Mbak niki boten wonten panyuwunan. Oh, Jik. Kepeksa niki sindene kan minggah mawon. Oh. Salah setunggal mangke ajeng Bang Napa nyuwun tulung niki sing pertama. Oh nggih. Piye sapa ya? Oh nggih. Iki engko karo Waranggono. Oh. Ning tugasin jenengan sadurunge lagune iki engko diungelke. Nyuwun pirsa kalian Pak Lurah. Iki paribasane awake dhewe ning kene iki nderek ngamen teng wilayahe Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Haji Senen. Mbok bilih, nggih. Monggo ngersaken lagon menapa? Jenengan medal pundi lagunipun menapa? Eneng mepe ora, Bu? Pak Lurah lagunipun menapa? Medal riku set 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 set. Lah terus salaman sing asmane Pak Lurah set. Nah, Nggih. Sing asmane Pak Lurah ingkang pundi kedah pirsa jenengan, Mbah. Deh, Soale sing deh. nimbali Pak Lurah dan warga masyarakat Sinduadi. Nuwun Pak Lurah. Langsung ketemu. Amit Kula sewu. nuwun Pak Lurah. Nggih, lagunipun menapa? Ngersaken lelagon menapa Pak Lurah? Nggih, nggih monggo Pak Lurah. Bu ajeng pun pados surung biyen. Anu jenengan buka ngen Google niku nggih. Nah, Google apa? Google Map. Goleki lagu. Nek Google Map ki golek lokasi kok, golek lagu ning Google Map. Pak Lurah estu nggih. Walah, lagi nuduh. Lah kok malah kok Iya, Dik aku. Lah ketua kanthi mudu-mudu jebule uduhe, Bu. yo awake dhewe sing Ngapunten Pak kenalan. Lurah. Saestu nika. Ngapunten nggih Pak Lurah. Nggih, anu Pak Lurah ngersaken lagun menapa? Podang kuning. Sak menika menapa mengke, Pak? Sak menika Kampur. Oh, nggih, nggih, sedaya menika mung tergantung menika. Tepuk tangan kagem Pak Lurah. Pak Lurah ngersaken podang kuning. Amet lho Pak Lurah mboten ateges pripun. Jane mboten udah ngeten iki lho, Jane pun- Pak. Kula niku namung nyuwun pirsa tok kok. Nggih, nggih ampun, Pak. Lah pun kadung diparingke kok nggih jenengan iki. Barang yang sudah dikasih tidak bisa diminta lagi, Pak. Ngeten kula gelah. Gelo kok gelah. Matur nuwun Pak Lurah. Pak mugi Lurah pun ngersaken itu kathah podang berkah kuning. berkah. Nggih. Podang kuning. menika podang menika Nggih, men matur nuwun biayang alhamdulillah. disukake Mbak Agnes. Nah, Pak Abah sing nyukupi samubarange. Balung sate genter kawat sarung gede Kopong ijen Bojomu ra ngeterake. banjur sapa sing nyukupi saben dina Banjur sapa yen to kadung kampul lira Bisa
sange Malimbo. Ya, sugeng dalu, Mbak. Nggih. Sugeng dalu, Mbah Buat. Ya baut. Lho barang aku iso golek penghasilan terus diapiki. Blas urung di penghasilan wis ora digapek. Iya, Mbah Baut ya ampun. Nes. Mbah ganteng banget Mbah Nes. Baut, nah. Nek kuwi mau Mbah apa mau Mbah? Mbah Buat. Mbah Buat. Nek kuwi Mbah Baut. Mbah Baut. Mure sapa, Nes? Lah niki Wale. aku dune. Mure sing kono. Baute Mbak Nike. Ah, Wah, ya repot. Lah Lah iya iya to, lho kok repot ngopo? Mboten ning dasare ngeten iki ring sing jenenge judul niku lho ya ora ngerti. Kok ngerti-ngerti dijodokke kali si Baut karatan ngeten. Ini toh yang katanya MBG itu. Nah iya, gelarnya Mbah Baut itu namanya Baut MBG. napa niku? MBG Mbah Baut ganteng. Wela. Buah apa yang paling manis? Buah hut. Tambah ganteng aja. My little bolu emprit. Gua lumpret apa? Lah iya toh. Lah kecah cilik-cilik ngono kan lucu nyanyi ngono kae. Senengane kok ya. Iya. Podang kuning minangkani pun dawuh. kesaken. Kita sama-sama ya Mbah. Sama-sama. Iya. Ngeten iki Pak Lurah. So elek-eleke wong lanang anggere ndi penghasilan. Yo ngene iki. Neng tenan bagus oke nek blas ora neng geges. Yo alah. Matur nuwun Pak Lurah. Saking sinten niki wau padang kuning Mbah. Pak Lurah, Pak Haji. Lurah, Pak matur Haji. sembah nuwun Pak. Mugi berkah barokah Pak. Amin. Nek ngendi Mbah? Wah, Eneng kene no, eneng ora kene, no. nyekel nah aku ki yo Eneng keliwat kene no, tok. eneng kene. Eneng kene no, alhamdulillah terbuka, transparan keterbukaan. Nah, iki saking Pak Lurah mugi pun itu Alhamdulillah. berkah barokah. Amin. Alhamdulillah. Jare kon bagi sing adil no. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Jan Matur luar nuwun, Pak Lurah. biasa. Yo titit Dek iki jenengan sing nyanyi. Engko yo karo aku yo no. Lah terus iki sing nggo ini. Terus niki sing dingge piyaga. Kan dibagi-bagi. Sik turah aku. Iki kan mau sing rono bojoku. Ning nek bojoku ki lek dalam rumah tangga tugasnya suami menafkahi istri. Nah, iki dinggo aku. Lah iya Istrine betul kan Mbak. aku. Heeh, betul ngono Ayo kuwi. do disimpen nak. Oh Ayo do iya disimpen. iya. Atur nuwun. Pak pun mboten enten anggaran tak terduga, Pak. Lah ya piyai kakung ki rawangun nek nyekel duit kok. Lah ning yo butuh serawung, Dik. Mosok ngejo. Ayo ra apa-apa engko nek srawung ki takon dekorek ora ngono. Karo kancane nek arep udut. Dekorek lah rokok ora. Wis tenang to. Lah ya sak Bojo aku rokoke ki. ngono lho. Paribasane jenengan dekaya brukno wong wedok. Bruk. Butuh rondo, butuh rokok ngomong. Alah, berasa nganti. Pengen ngomong nganti gawe syukur. Ora sang ngerokok, mengganggu kesehatan. Lah ya betul to. Betul-betul nyatane yo aku ning gerdu jebabem semangku. Ketoke malah saya ora sehat iki aku. Wes sepre dipinangkani sik. Menangkan sik. Monggo. Engko sing iki didum jiro lupatno 40. Tumbas apa? Tukoke hit. Obatnya apa? Ayo. Kok hit ki apa bak nyamuk? Lah aku ngrasake siji-siji. Rotongku jujule balekna aku 40 hit swidak aku. Oke. Pisanan sing disemprot iki. Kenatian. Ayo, Mbak. Monggo Mbak Agnes. Dibawani. Nggih, cakep. Mbah Baut karo Mbak Ning kan ngateke nggo basa Indonesia. Oh, kula basa Indonesia iki basa Inggris. Yes. Deklamasi. Oh iya, oke. Basa Inggris. Iya. Nadyan wujud temo. Oh. Peksi Walaupun hanya seekor burung. Ayo. Mbah Baut. Basa Inggris. Yes. Cah cerdas e. Lah kok iya sih? Aku tekon kaken-kaken ngono kok lho. KKN kok KKN. Lah ya KKN mau. Takon mari. Ya KKN kok.
Bocah nopo Lah niki- do kaken-kakenan ning mburi. Aja diwaca. Wis KKN lu sing Ya arep kaken. maca kepiye kaken. Anu kaken aku are Inggris. Yes langsung. Lah nek BANK ki apa wacane? Bangenek. Banek. Bangenek. Ayo Mbak teruske Mbak. Bahasa Inggris. Yo. Membuat tali asmara. Bahasa Inggris. Yes. Manut kaken ini bener. Oh, Lah bahasa Inggris kok saka kene dawa kok tekan ngono ndek. Lah yo entekno saka kono dawa digigiti kene tekan kene kari gendruk kok. Remangsamu kepiye tekan kono ki wutuh dawa pangan kene kene iki kari cilik. Wis ganti jenengan sing bawa. Wis suwe nggonku lelono. Wis manduk. Ya. apa? Wa suenggon Sing pas. sakarasana. Nek arep bawa ki pandangan lurus ke depan. Pandangan lurus ke depan. Lihat Wis audiens. mangap di stop. Dada busungkan kudu apik. Surasane lagu iki kepiye nek menyedihkan mimik muka? Wah, lah apa marem? Ponak aku iki takon mimik muka yo ora gelem kok. Tetep ijik nangis kok. Mimik muka ki tegese penghayatan. Wah. Rai lho, rai. Wajah. Lah, rupamu iki lho. Wah, lah piro? Kuwi lho kek kono Maksudnya rupa. Ayo ki mergo sone jaman biyen ki mau, Mbah. tolong. Nggon aku ya, nggon aku. Mike mati. Baterene. Ora apa-apa nek kur nikmati biasa ngrojo sing demik. Ayo terus ke. Bos, pandangan lurus ke depan. Dada busungkan. Yo, wis suwe nggonku lelono. Wa suenggon aku Iso klawir-klawir kok gendera. Lah Apa nih? piro ning tengere? Klawir-klawir. Pak Dalang kok mlatuk. Nggih, Deng Pak, ngapunten. Tak kira J Agnes mau kok ya. Ngapunten Pak. Yo terus ke. Terus ke. Wis ora sing dinteni. Ora tak selak. Gak mangkat. Bawa ning kene lho. Golek. Jane kok neruske nek wis ora dinteni tak terus. Ayo kek mangkat. Goleki. Ayo. Sapa? Iki kata-katane ngono kuwi. Wah, rasa akeh kata-kata wis do nyambut gawe wae. Golek go pas ke. Go. Pas ke kene iki. Go. Dicocoke. Go kicau mania. Kicau mania. Iki wis dadi. Ngapunten Pak Lurah. Kula niki jane terhormat lho. Gara-gara bojo kula dadi. Lah kudune iso ngono. Mike wis dadi. Dicek sih, Mbah. Dicek Sabar, sih. sabar. Kuwi dipencet sike, dipinyet sike lho ngon. Cek. Nah, ngono kuwi wis cek. Duduk cek. Utuku. Sing dipenyet ki Mike. Nah. Cek. Iya, cek. Wah. Cek. Goleki. Ketoke kuwi mikir ra gelem mbok cekelok, Mbah. Golek. Nah, apa? Kene tak cekelke kene. Tak cekelke. Tak cekelne kene mikmu tak cekelne. Wah, ndangku nek kowe sing nyekeli beda, nggih. Rasan goleki nek kowe sing nyekeli. Coba ini nyekeli aku kene. Goleki. Keduwen. Ya kudu iso ngepaske.
golek isi podhan jena Medun. Mbah, kancamu, Mbah. Iki lho kancamu. iki jenenge apa nok iki jenenge mak Kepek. wah iki sing jeneng Kewangwung Iki kancane Mbah Baut sing nyok ning nggon telek kae kudu telek. iki aja neko-neko iki makhluk Mars mekae iki makhluk planet Iba ayo nduk Iba bunga henga. Wow. Piye Mbah? Kemayu ngono iki, Mbah. 500 iya ijo 75 ya jas lho luar biasa Pak Lurah satu lagu lho 500.000 500 cok Pak Lurah Sumbiadi ini 150 75 ora enek Renane Iba bunga henga. kelingan apa Padha jame yo padha yo ngono jenengan nyoba nyande ngene Gula kula mboten bagian kok Pak Lurah dadi angel lajeng nyengkok kula. Andi nyande bisa dadi nyentikane katur Pak Lurah nyuwun pangapunten Jih, sinabi katur, Pak kebijakan Lurah. mboten ngirangi Sedaya pakurmatan pangarsa. angger genging suasana leres monggo Mbak panaturaken ya nduk kentenan iso awan ning omah wis ora rasan keluyuran nang golek sing tak sayang mubeng minteranku golek ora krasa esuk awan nganti
iku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan naraman atiku samsaya sranani sun pikat puluting bendho Sampun dipun pinangkani Pak Lurah matur sembah nuwun. Ngendikani dawuh Pak Lurah matur nuwun menika Nggih, matur nuwun. podang Mbak. kuning ya lono-lono. Piye Mbak Baut jogetane piye? Mbak Agnes piye? Tidak bisa saya bayangkan. Di jogetane kepiye kok Iya, tidak iya. bisa dibayangkan saya kan? kan dibayangin tidak, itu. saya kan tidak mengemaskan. Mbak Agnes malu sing goyang. Sekop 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 ngono lho, api lho goyangane. Agnes ki penyanyi apa tukang batu? Lah kok iso Lah kok gawa sekop? goyangan sasak iki lho. Sekop sekop Sekop, sekop. sekop. Nah, nek jenengan karo Sekop. nggo iki Mas nyebut Mas Mas iki. Ya. Nah. Aragam menyentak kentung kecak kentung. Adi kita ngeliat. Duh, tak, dudah. Lo. Sing dituthuk ki ora ngarep. Lah dituthuk ngiringan ya ora penak kaya lho. Jaleke Rotrak. sampun. Sampun. Oh nggih. Lajeng menapa melih Mbak Menapa Jane? melih? Lajeng nggih. Oh, nggih. Kaki melih mungsuhe Mbah Baut. Oh. Duwe mungsih to boji kula. Wau sing ra iso nyuwara wau lho. Oh. Lah penak nek mung ora nyuwara iki. Jumeneng. Siti marfu'ah. Cepadha nelongso jaman. Zamane jaman rekoso. Urip angel. Kudune ra usah ngomel. Kudu tantrem nyambut gawe karo seneng. Ulah aja bertani kaya sing Cepadha nelongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel, kudune rasa ngomel. Ati kudu tantrem nyambut gawe karo seneng. Ulah aja meter, dadi tatono sing taman. Wah. Apal ora Mbah iki, Mbah? Cepadha nelongso. Piye kok mah kosidah iki? Lah garapan Timur Tengah. Oh iya. Harapan Timur Tengah. Oh, Garapan Timur Tengah. Oh coba dijajal, Mbah, dijajal. Apa? Jaman rekoso urip pancen angel pine rasu jalome koyodo campuran Timur Tengah karo Tengah-Tengah. Ora apal lho, bojo kula ora apal. Mbak Siti wilujeng dalu. Sugeng dalu Mbak Nike. Menika minangkani dawuh Pak Dalang. Nggih. Kapurih maju caos panglipun. Nggih. Gek pun entuk lagunipun menapa? Napa niki? Monggo nderek Mbak Oh Siti. derek-derek nggih, Mbak Siti napa lagunipun? Sing penting ampun biaya. derek kula lho. Lah napa Mbah? Lah urip kula men rekoso ki jenengan derek kula. Oh ya kok malah medhek. Tegese nderek ki Nggih, manut. nyuwun pirsa Pak Punggawa melih mbok bilih Nggih, ngersakaken. wau sedaya panitia terus ibu-ibu pamong ugi. Dukuh sing sok anu kersa nyawiji. Oh, Pak Nur Batin. Pak Nur Batin, nah, mana ini? Leres Oh, nggih? nggih, Pak Nur Batin. Lajeng Nur wau Batin. Ya. koordinasi satset-satset Ya, ya, ya. Pak Heru, lajeng Pak Dwi Purnomo langsung set niki Mbah mriki Mbah Nah, niki. Pak Nur Batin mbok pilih kepareng Monggo, Pak nyawiji. Nggih, pareng minggah panggung, Mbah. Monggo, monggo. Monggo Pak Nur Nur Batin Batin. wonten. Ingkang pundi Pak Dukuh? Pak Dukuh Pogung Lor. Monggo, monggo. nggih, nggih. Pak Monggo, Nur, Bapak Nur Batin, monggo monggo. pun lairaken. Asmane Pak Batin. Nah Pak iya lho cukur di batin. Nur Monggo, Pak itu Nur. Nah. artinya Nah. cahaya. Ya. Pak Nur Niki, Batin niki, menika niki, piyayi niki. Pak Dukuh Pogung Lor. Nah, Pak nggih. Dukuh Pogung Lor. Pak Dukuh Pogung Lor. Pak Dukuh Pogung
Gur tenan iki. Nggih. Oh menika Pak Dukun. Lah wau mbok kalih jenengan mawon. Amit sewu luweh wibawa, amit sewu bagus, gagah gedhe dhuwur. Monggo Pak Dukun nek meng kepengin pensiun dini mang teruske. Kok dadak kalih baut to wau kalih jenengan Mang mawon. teruske kula foto langsung panjenengan di PKH. Cemburu menika. Enggak bau cemburu nggih. Oh enggak. Oh mboten kok. Enggak masih ada Berarti sih. mboten napa-napa jenengan kali kula nggih. Ngaten boten napa-napa. Ayo, piye Mbah Baut ayo. Lah ngeten nek sing jenenge public figure penyanyi utawa kula kan sakniki nyanyi. Nggih. Lah pun dikersake warga masyarakat mriki kula niku milik umum. Lah monggo Pak, wong milih umum bojo kula Pak, monggo Pak. Lah kok malah ditawaki. Mumpung milih umum Pak, monggo Pak niki. Mangke bar niki pun boten umum Pak. Nggih. Mulai kok kari blonyo ya, monggo. Lagi mriki tengah Matur mriki. nuwun. Niki Pak. Nah, boten nek jero Pak, tengah niki Pak. Pak Nur Batin. Nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu Ibu, nggih. Badhe ngersake tembang napa, Pak? Kula nyuwun caping gunung. Oh, elah. Saged nggih. Apa Mbah Baut? Mbah Baut? Caping gunung. Mireng mboten Pak apa? Nur Batin badhe. Capil, oh caping. Calpil Apa niki. to, Mbak? Sarping gunung. Caping gunung. Caping gunung. Saged nggih paling nggih. Nggih. Saged. Monggo ingkang saged monggo. Monggo Pak jenengan bawa. Nggih. Mboten sing anu jenengan sing nyanyi, kula mboten saged nyanyi. Oleh terus Pak Dukun nganu. Lah Pak Dukun menika Jengleng. napa Pak? Joget kalih baut. Bawa. Kula kan mriki kados napa kan? Lah mboten jong kula. Iki kepiye to iki? Iki jadi perang nang ora ngerti mungsuhe lho. Sing penting mangkat. Kula kan munggah kan napa niki paling nggak Kula jenengan iki lah wong jenengan mboten dong nggih Lah wong purun. kula mboten nonton koordinasi kok. Terus Pak Dukun bener ngendikan Nggih. sekarang itu apa-apa itu harus konfirmasi dulu. Betul atau tidaknya jangan sampai terjadi hoax. Wah. Wah, kok kan niki Napa? caping gunung panjenengan saged menapa mboten? Mboten saged kula namung nyuwun anu lagu Nyuwun lagu. saking warung Oh, menika. nggih. Dados Pak Dukun mboten nyelirani. Mboten saged kula. Nembang mboten saged. Minggah panggung menika badhe ngersakaken lagu menika wau. Nggih. Oh, ngaten lho mbok wau WA mawon Pak. Oh. Ora sah marah-marah. Ora sah marah-marah. Mau sing nyeluki dhisik dhewe mau sapa? Niki. Berarti ngeten mawon bagi Nggih. tugas ya, No. Jenengan sing bawa, lah mengke kula, bojo kula kalian Pak Dukun jengleng. Nggih. Oke. nggih, Siap. cocok. Terus nggih. Nggih, cocok. Nggih, cocok. Mungkin Jenengan kan bojo kula pumpung umum, nggo. Mboten napa-napa, nggo. jengleng. Mboten napa-napa. Betul. Oke. Oke, jengleng kali kula. Mboten napa-napa Pak niki pun Cina. Ngomong. Sing apik to. Ayo, No. Siap-siap, Pak. Nggih, Siap, Pak. monggo-monggo. Pasang kuda-kuda. Nggih. Ampun Mbak Wah, Goni. ampun Oh, lha pripun? niku kuda lumping Pak nang ngeten iki. Nggih. Oh nggih. Siap. Siap. Mungkin nek jenglengan dangdutan tugren kumpul. Beres. Nggih, pukulnya medhon melih lho Pak, kumpul terus lho. Bandake bal. Kumpul kaya balon iki to. Monggo. Lah wingi kon lari barang urung cilik bablas. Kok cocok kumpul Siap niki? Siap. Siap. Yo. Bareng ya, Pak. Wah, lah angel Pak bareng niku. Sik, aku nek dijak bareng ora sago aku. Badhe ngopi ya. Lah kele dhisik aku ki. Ki Mbak, maksudnya ki jenglengane bareng. Oh iya. Sing jumbul bareng. Yo nek gerakan wis dulu mau. Saben bengi. Niki mboten kampanye Nggih. Pak, biasa. Ngeten nggih. Iki ana masalah opo to jajan. Ayo. Ngeten mungkin sulak. Oh, ngeten. Lah kesuwen kok ya, Mbak. Ayo delok-delok kekuatan kok. Monggo. Kare senengmu sok suwe. Ya, suwe kon nunggu truk. Nggih. Nyawa. Ayo Mo. Yo. Wo siap. Wo. Melatra. Mboten mriki mbeto barung ki ambak kok mboten apa-apa. Yo, monggo. Nggih, lho. Yo. Yo. Mumbang kok. Yo, kumpul. Yo.
Ora sido mendarat. Posisi darurat. Mumbal, siji loro telu. Dereng. Oh. Ora sah gatekno dedak-dedek sing penting wayange mumbul melu mumbul wae. Tuwa Jenengan riko, jenengan riko. Nah iki Pak. Lah tuwa tak tuno dedak-dedek ora der-der penting wayange. Lho. Yen memacan. Yen memacan. Berang tulung berangket. Yuk. Siap. Siap Pak Duko. Goyange padha Pak Baut. Goyange padha Pak Duko. Jenengan goyang kula. Jenengan goyang kula. Kaya bojo kula Baut. Goyang kula. Asik. Asik Pak Duko. Ya. Mumbul kau. Barengan riko ben kompak. Sabar wayang rubah kok. Mirsani pun wayang. Ayo. Alah. Ngeten iki. Kaya anyang-anyangan ngene to. Si durung. Orang gatekke kok ya. Wah, ora digatekno nek menurut kekuatane dhewe-dhewe nenok. Nyatane Ngeten lho, dhisik aku niki kok ya. bojo kula kajenge jengleng Mbak Siti, lan jenengan kali kula pun biasa Nggih, mawon. beres, nggih. Netral, oke. Netral nggih. Piye, Mbak? Ngono ki piye, Mbak? Ora Ya, masalah. goyang, mau goyangi pripun? Kenteng tak kenteng. Goyangi pripun tak kenteng. Losno. Wah, piye, Mbak? Boten saged bilang kula. Mungsuhe, kenapa lho? mungsuhe duka lho, Mbak. Mungsuhe duka lho. Cobi goyang mereka. Iya. Kok enten sing muni oklok-oklok niku lho. Nah, niki keris kotak. Wis obah. Nggih, oh. Ya, keris kan gathuk. Oh, ngeten. Ya, teruske Mbak Siti. Maju mundur. Nek kula maju jenengan mundur. Lah kok maju kabeh? Nek kula maju ki jenengan Ya mundur. dadi ambung-ambungan. Ning tetep Paduka iso pensiun dini tenan iki ya. Lah bojoku maju dekne malah maju. Dadi nek cara Kudune mundur, pindhahan, kudune kula iki. maju. Mundur, Oke. Pak. No. Maju. Sabar Pak, sabar. Yo. Entuk apa? Wah. Kowe entuk apa? Entuk apa? Mungsuhku kurang agresif ya. Lah tak tawani ngene iki. Ketebur biasa. Lempem berarti iki. Kurang los kene. Pak Duko. Kadung doping ya aku ki malah. Bojoku. Pak Duko, Amet nggih. Nggih. Nah, dadi mbok dangdut. Nang nggih kan. Aduh ngaten ling agem ngaten, Pak. Wah. Jenengan cemburu napa? Ora masalah. Utawa salah mboten napa-napa. Pun monggo mangkelaske, Pak. Oh. Piye iki lar ngentekke iki? Anah gampil iku. Jos, ayo terus ke. Aja ketemu. Wanara, joget Wanara. Lah yo piye? Wanara. Lah, monggo Pak. Lah niki Pak Duko kesempatan Wanara niku munyuk. Monggo. Bebas sak kelak. Ora, Mbak. Lakon bengi kene Duko dadi munyuk. Dagelan dadi panitia iki. Ora, Mbah, iki mangke jane karepku sampeyan. Oh, sing joget. kaya munyuk kula. Ora kaya munyuk jogetan Wanara. Oh, jogetan munyuk. Pak, Lah nek ora kaya munyuk kok ya ora jogetan munyuk. Nggih. Oh, kathah sanget pamong-pamong ingkang mengidolakan Pak Dukuh lho. nggih, terus pundi? Anu dos kalih Pak dibungkus mawon niki pun kek didahar griya Pak. Yo, Yo. Atus Mbah Baut. Gila, madhep kula. Nah.
Ya. Ya. Dadi munyuk tenan lho bisa. Munyuk Jenengane Maeko Pak Dukuh lho. Sik, Menika tak kacane. sekedap wonten nawala. Saya iki lho. Aja tembrengok lho ora tembrengok. Nah, Ora ya, jenengan ingkang maca sing niku kula sing niki. Nggih. Pak Lurah malih menika ngersakaken gubuk asmara. Matur nuwun Pak Lurah saking remene menika. Nggih. Ngersakaken lagun gluduk Bok asmara. Nggih. Nggih matur nuwun peparingipun alhamdulillah dilumpukke laris. Benggonku ya main laris. Laris. Kok laris iki dadi masalah iki. Wis ora usah. Nggonmu wis sing laris, nggonku ora usah. Terus Sik. sik sugalen apa, Pak? menika wonten panyuwunan saking BPK Kalurahan Sinduadi lagu Rondo Kempling. Pirsa mboten? Jenengan pirsa mboten? Lagune sakit mboten? Rondo kemling. Ndak Rondo pundi. Kempling. Mbak Ayu badhe tindak pundi. Oh nggih, matur nuwun nggih. Lagune Pun Rondo sah. Sapa dipinahkani? Lah jenengan kan Jenengan pirsa lagune sing pripun? Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Sah. nggih, sampun nggih. Lagune pun Rondo kemling nggih. Wis dipinahkani. Kok dipinangkani Pak Dukuh nggih. Wih, niki mau 500.000. Lah ajeng pinten-pinten rapon Anggere sah. 500 ini nyanyi. Matur sembah nuwun Oh, saking BPK alhamdulillah. Nggih. Sinduadi. Saking bil pilkal. BPK kok jenengan. BPK apa, Mbak? Ngerti ora? Napa Pak? Napa, Pak? Dukuh? Badan Permusyawaratan Kalurahan. Tepuk Oh. tangan. Nggih. Menika piyantune ingkang kados lurah Paulo. Oh, Oh, ngeten. pantesan kok le maringi kentun kan musyawarah sik kareng ngekeki Kok ora. kan urunan riyen. Ya mboten urunan iku musyawarah riyen. Musyawarah. maringi. Musyawarah untuk mufakat. Setelah mufakat kasih kepada kita. Mungkin Nek kula Pak tambahi. Lurah kan menentukan langsung. Mungkin kula tambahi. Alhamdulillah. Niki kita wonten niki nggih. Alhamdulillah. Pak Pak Dukuh ki ampun sok ngoten niku lho, Pak. Niki jenengan setunggal. Nggih. Ning gluduk-gludung nggih. Ya go Pak, go. Niki jenengan setunggal. Go, kula wangsul ke go. Oh, tenane. Go, lah wingi kula Sesuatu yang sudah diminta tidak alah wingi dikembalikan. kula diparingi 50 kula gludung gagar otak 800. Go. Boten kula ikhlas monggo. Ning gludung sak kersane gitu. Nggih mangke mawon panjenengan kosi ansar kula gludung. Teruskan Dok Siti. Monggo. Panas. Udan. Ngopo melu nggo naku ngopo? Tor. Ayo, parian ora iki? Parian. Yo. Pak Dukuh parian. Pak Dukuh parian pun Nggih, dede nggih, nggih. Warga masyarakat Kagem warga Sinduadi. masyarakat Warga Sinduadi. masyarakat Sinduadi. Nggih. Dicontoni Contohnya Dok. pripun? Contohnya Pak Dalang. Menyangkali. Menyangkali. Wah, aja ngetutno penyanyi. Menyangkali ngumbah bayem. Nyanyi kunang kali Pak Dukuh Menyangkali melu. Mbah Bayem. Muga warga masyarakat Sinduadi. Muga warga masyarakat Sinduadi. Pinaringan ayem-ayem toto titi tentrem. Pinaringan ayem-ayem toto titi tentrem. Nggih. Oke. Amin. Amin. Gitu. Itu donga lho. Amin. Monggo. Pengen ayam tentrem tuku bayem. Nggih. Meleh kagungan parian meleh Pak Dukuh. Kalian nek kagungan. Boten saged parian niku lho. Aku duwe. Ayo Oke, nak. nggih. Jaluk aku. Menyangkali. Menyangkali. Nyang kali meneh bocah iki kunang kali. Aduh sekali niki. Aku mau sing ning kali. Ho to. Oh, lah berarti Pak Dukuh sing ngusul kowe mau. Ya. Tidak eri. Mida Eri. Oh mida eri. Nyang kali nida eri. Tak kira mida baut. Mugi warga Sinduadi lancar rezeki. Amin. Senajan lancar rezeki mugi-mugi mboten midak eri nggih. Ya. Panas udan panas aleng-aleng.
piye poeng. Ya ora apa-apa lho jenenge. Sumpah aku terhibur tenan. Budaya lho Pak Dukuh. Kudune iki aku menghibur nek aku terhibur tenan. Caping semanten. Semanten. Caping. Anu Pak Dukuh pun mantu mbah sing mboten enten cape mawon Pak pun. Jenengan wis diparingi genti-genti jenengan. Monggo jenengan. Cape gunung. Ya. Ya Pak Dukuh. La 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 la. Ah. Wah pun Pak direm. Barang cocok cing ngene. Saking semangate ya. Barang entuk cap. Cap apa? Cape. Ya, tesih wonten rondo kempling kalih gubuk Nggih, asmara. monggo. Terus kena nggih tasih. Tesih, Pak. Swara suling kumandang swarane. Etan bali ngubah apa setia ning kelakon setia Bone